sombong. Bayu sombong. Lah, orang duit duit ini sesuatu ayo. Assalamualaikum. Materi ini harus tekan mendi ya. Reno, tugasmu ndi le? Takonne malah ngomong dhewe. Tugasmu iki ndi to le? Wis sesangsi durung kumpulne. Kan ora ketu. Iya, Mbak. Thank you.
apa rek kowe cek gelem ngomongi aku. Padahal aku wis kere. Padahal aku wis tukang buli kowe. Ngapa rek kowe cek gelem nulungi aku? Wis lah, ini kilah aku ya koncomu.